Mulane jare Sidina Ali, ana awwalu man yadsu baina yaday rahmanil khusuma. Aku pertama ketemu pangeran iki tak takono, bener kula napa bener musuh kula. Mana hati-hati di tukaran Sidina Ali, dene nantangi ngono. Jadi kalau aku pertama ketemu pangeran tak takono, Gusti bener kula napa Mustofa. Jadi gak tertarik Sidina Ali swarga sik ora tertarik. Aku iki bener dia mbek musuhku iki. Wis dikonfirmasi sik. Gosobenu hadani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Semua manusia nanti berdebat. Pertama ketemu pangeran itu orang nuntut haknya. Jadi sing dimiskinkan karena dibodohi wong. Pertama ketemu pangeran ini, Gusti niku sinate bangkrutno kula. Itu gimana Gusti? Tekakno sing bangkrutno kowe. Terus nanti keapian dikekno kowe, keelekan dikekno dene. Mulane aja geman dolim nyoro. Mulane nek didolimi wong kula seneng. Muga ngirkakno hisabku. Padahal kula wis ganjaran kula kuatah ditambah idene. Lah sing repot nek sing dolimi kula ra ndek keapian waduh. Dijupuk apane wis klothoan. Mulane kula niku kepen didolimi wong saleh, ben ana keapiane sing bali ning aku. Didolimi wong sing wis ra duwe keapian bar. Terus mbok jupuk iku apane apa? Ya lu peluange ya mau elekmu dikekno ndekne wae. Tapi karepku kan yo ora ngono, maksudnya ana surplus ngono ndekne lah dhek kabeh. Serepet. Ya eling-eling ya. Jadi nanti pertama wong ketemu pangeran niku perdebatan mereka niku fiddam satu masalah darah itu nomor satu. Masyhur itu. Jadi nanti pertama ketemu pangeran qatil itu di enteng-enteng maktul. Jadi orang yang terbunuh secara zalim nopo gandeng sama qatil. Hada alladzi qatalani ini Gusti sing mateni kula secara zulman. Nah kaya kowe misale mus, kowe bangkrut asli apa dibodohi wong? Asli. Nah asli ora iso nuntut asli. Tapi nak dibangkrut wong, ya Allah hadzal ladzi afqarani ini yang bikin saya fikir. Jebule sing mikir bojomu. Kene bojo engkek ngetekno donya terus piye lem nuntut iki. Mosok hadhi ya Allah allati afqaradni mosok. Wah ya repot nang. Mulane nak sing pemenang nak semekirno anakmu buling terus tuku sepeda motor, dolaran mobil bangkrut terus kayak piye? Ora usah ngono sepura wae wis. Wal yafu wal yasfahu ala tuhibuna ayaghfira Allahu lakum. Cara kula wis ngoten wis. Didolimi wong padha Islamis di sepura mawon ribet. Napa? Ribet ribet. Kula lah rencanane ngono ribet terus sepura wae tapi ning akhirat ae. Kok cocokan ning ngarepe pangeran, Bos. Masyhur itu kan Ahmad bin Hanbal itu kan pernah dizalimi sebanyak itu. Itu beliau pas pada kapundhut isyadu annaman dolamani fi afwin illa man ahdasa fil islami bid'ah. Saksikan semua yang mendolimi saya saat peristiwa pembuian itu, pembuian dibui itu semuanya saya halalkan kecuali orang yang mengadakan bid'ah dalam Islam. Tapi maknanya bid'ah ya bias nggak debat meneh. Tapi terus ketika ditanya, kenapa engkau bilang begitu? Padahal Ahmad bin Hanbal kaki kanan mbek kiri ditarik unta ke arah berlawanan. Terus dipenjara kayak apa susahnya Ahmad bin Hanbal? Tapi dia bilang. Terus ketika ditanya, limada tukhilluhum? Kenapa engkau menghalalkan semua kesalahan mereka? Balaghoni, kata Ahmad bin Hanbal, saya dapat riwayat dari Rasulullah. Balaghoni itu sampai ke saya satu riwayat. Nanti ketika di mahsyar Allah bikin pengumuman, liyakum al-afun, orang yang pemaaf liyakum supaya berdiri siapa yang tukang memaafkan umatku. Fala yaqumu illa man afa. Terus kemudian yang berani berdiri adalah orang yang punya prestasi memaafkan saudaranya muslim. Terus Allah membacakan wal yafu wal yasfahu. Ayo saling memaafkan, saling musafahah ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum. Apa kalian tidak ingin diampuni Allah? Terus dari Imam Hanbal, saya ingin termasuk orang yang berdiri ketika Allah bikin pengumuman umatku yang pemaaf silahkan berdiri. Nah itu tidak banyak yang karena banyaknya orang yang dendam. Apalagi kubu-kubunan itu kan kebanyakan dendam. Nah itu enggak masuk itu, pasti enggak masuk itu yang masing-masing pasti enggak masuk. Tak jamin enggak masuk. Yang masuk hanya yang melakukan wal ya'fu. Nah terus setelah itu terus Allah ngendikan ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum, dan kamu saling memaafkan maka Allah akan memaafkan. Mane nek ana wong ngenyak kowe gen kriting ngendek gendut wis sepura wae napa? Sepura. Tapi nek muni sing rapayu rabi harus kamu lawan niku pelecehan. Iku wis ora pengecehan, ora pengenyean tapi apa? Pelecehan. Ya
dadi tapi aku rencana kula nggih ngoten. Kula ketemu pangeran pertama, sing tak gugat iku wong ra alim tafsir mulang tafsir. Ora kok perkara apa, ora kok perkara mangkel ora perkara apa. Itu kalamu ora oleh digo main-main sembrono. Tapi nak terima mulang primbon ta pesolatan ta pokoknya sing pokok. Karena kalau Quran tuh mboyo ngregani. Untuk gelar doktor dan profesor ilmu dunya wae butuh sekolah, diuji profesor ono apa munakosa ada mosok memahami kalam untuk memahami kalam manusia saja orang serepot itu apa ini untuk memahami kalam waduh sembarangan tak protes itu muka-muka pangeran ya orang nyepuro tapi kok sesuai nyepuro rapopo tapi sementing itu hasil protes apa cinta kon jotos ora malaikat rugen iki jotos sembrono. Kowe sing ngaji 10 tahun ini ra buka pengajian tafsir ora tau ngaji kok. Dadi sing tak kon ya ini. Kowe sing ngaji luwih 10 tahun luwih. 14 tahun. Kowe sing ngaji 14 tahun ini ra buka apa? Pengajian kok ora tau ngaji. Tapi kalau hanya ngutip ayat sing mujma' alaih maknanya boleh. Tapi kalau pengajian umum secara tafsir itu dibutuhkan kriteria. Dulu itu lama itu bukan omongan saya, itu dawuh Nabi man fassarul Qur'ana bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Orang mentafsirkan Quran dengan pendapatnya maka silahkan masuk neraka. Lalu kalau orang itu tidak belajar Quran hadis, enggak belajar riwayat, mau pakai alat apa kalau enggak pendapatnya sendiri? Iya betul. Sampai orang kalau loh ya kita pakai riwayat karena kita hafal. Coba kalau orang enggak punya apa-apa pakai apa coba? Masih menurut saya kan? Lah menurut saya bahasa Arabnya bi ra'yihi itu, paham ya? Kok angel temen rang aku ya. Tapi kita tidak benci orang itu ndak. Saya tetap hormat, mungkin niatnya baik, kepengen ngembang Islam enggak apa-apa niatnya. Tapi bu ya, tahu diri. Hanya ya sudah kalau enggak ahlinya ya ngutip yang terkait saja. Misalnya sholat ya tentang sholat. Itu saja ngutip yang sudah dikutip ulama, misalnya Fathul Wahab atau Fathul Mu'in. Tapi ikut saja, jangan apa? Jangan menafsiri. Menafsiri menurut saya agama itu bebas. Karena Allah ngendikan la ikraha fiddin, enggak ada paksaan dalam agama. Karena agama bebas. Ya goblok le dul. Wong terusane ayat ngene, la ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal agama itu ndak ada paksaan. Mergo barang bener mek salah itu jelas. Jadi enggak perlu kamu maksa orang 1 tambah 1 2 angger wong waras umuni. 2. Jadi maknane la ikraha itu karena barang itu wis karuan. Misalnya baju saya ini apa? Putih kan? Perlu enggak saya maksa orang lain supaya mengatakan putih? Enggak perlu karena orang waras pasti bilang. Jadi maksudnya la ikraha itu karena begitu jelasnya kebenaran sehingga tidak butuh pemaksaan. Orang kok malah bebas iku ora bocah kok goblok. Paham ya? Wong terusane ayat itu qad tabayyana rusdu. Jadi untuk mengatakan peci saya ini hitam itu butuh maksa apa butuh waras? Paham ya? Untuk mengatakan baju saya ini putih, butuh maksa apa butuh waras? Maka saya tidak perlu maksa orang untuk mengatakan baju saya ini putih. Mergo qad tabayyana rusdu minal ghayy. Ora kok enggak ada pemaksaan terus orang bebas beragama. Lah gunane apa ana rasul nak wong cek bebas? Terus kon mulang apa? Dadi rasul kok mikrot medun bebas. Ayo ora usah rasul sak ngono rugen ra iso. Dilakoki entuk apa kan kok lagi to? Bebas. Carane kawin piye? Bebas. Carane kaji piye? Bebas. Cak ora karu-karuan. Bingung ngadepi kowe bareng wis roe bet. Lah yo nak ngaji sing gak tau wong mufasir kok apale la ikraha fiddin terus waqaf. Bare, boyo diterusno, teng kowe isin sing apal-apal Quran ya. Terusane apal ya la ikraha fiddin. Qad tabayyana rusdu minal ghayy. Qad tabayyana banget jelas e. Qad iku banget sesungguhnya cara bahasa Indonesia itu. Sak temene. Sungguh sangat jelas mana yang benar, mana yang salah. Berhubung begitu tidak perlu pemak. Jadi kira perlu maksud agama, darah nih geli gua panas. Nah orang tak bacok. Lah rasa mbok peksa darah nih panas le Pak, pakai aneh-aneh. Mosok geni tak arani anyep. Udah kok aneh-aneh. Yo ngapal Quran sen ada di mufasir. Nara mufasir yo mulang primbon mau utawa mulang salatan. Atau ringkasan mau.
Waman te sapa wong iku nu amirhu iku apa mau mana nih? Maringi umur panjang ingsun ing man bi ito lati ajali kelawan napa mau mana? Nambahi utawa memperpanjang ajal iman. Wong sing tak takdir umure panjang nganti ngliwati batas normal iku akeh-akeh ya nunakis fil khalqi. Mongko mali ingsun ing man fil khalqi ing dalam bentuk awal kejadian utawa ing dalam sistem pertahanan tubuhe. Khalqihi tegese sistem penciptaane dene. Misale fayakunu mongko ana sapa wong badha kuwati sause kuwate wong wasababi lan nome wong ana iku dhaifan iku apes wa haruman lan pikun utawa lalinane. Ya umume ngono kan umume kan misale wong cilik naik itu balik kaya cah cilik. Ke cilik ku kono apa-apa ya lalinan, di dolanan lali dak kok njaba, bar dolanan asik bar barange ditinggal. Kon es tuwek kok ya ngono. Ya lalinan kaya cah cilik. Yes. Tapi bisa dilawan. Itu umumnya gitu. Tapi ada resep beberapa dari Rasulullah itu tidak akan terjadi bagi para nabi, para ulama, para orang yang berbuat baik. Makanya saya tadi umumnya. Jadi Allah itu bukan kok semua orang kan ngalami itu ndak apa? Karena Allah tidak mengancam semua orang apa? Bisa saja orang yang nu'amirhu itu potensinya nunakisu fil khalaq, tidak semuanya. Itu masyhur dalam ulumul Quran. Jadi kalau Allah ngendikan itu tetap Allah punya hak yaf'alu ma yasha dan punya hak yahkumu ma yurid. Jadi artinya ya yahkumu ma yasha dan bisa yahkumu ma yurid. Pokoknya sama-sama bisa. Sehingga ada kaidah kalau ilmu sosial itu seringnya itu lil ghulabah, umumnya seperti itu. Kalau orang sangat tua banget itu biasanya seperti ini. Tapi misalnya banyak sahabat kayak Anas itu umurnya kila jawazal mi'ah, tapi ya tetap punya ingatan luar biasa. Guru saya Mbah Maimun itu sampai 91 ingatannya pancet, penglihatannya ya pancet ya bagus semua ingatannya. Jadi ya banyak juga. Makanya yang seperti ini itu lil ghulabah umumnya apa? Umumnya karena makanya Nabi pernah ngendikan siapa yang baca Quran gini-gini. Kula waca nggih supaya jelas bahwa yang saya katakan itu benar. Wa hadza fi ghairil anbiya wa ammahum fala ya'tarihim ad-du'fu fil aqli wal badan wa in tala umruhum jiddan. Kita tahu misalnya Nabi Nuh umurnya 950 tahun lebih. Tapi terus di antara solusinya apa? Isti'adzah minar raddi li ardalil umur. Ta'lim li ummati. Wa yulhaqu bil anbiya al ulama al amilun. Yang mirip seperti Nabi banyak ulama yang al-amilun sing lakoni ilmu ni fala yarumun mereka tidak akan bikun walayat afun tidak akan lemah bitulil umri bahkan bal yakuna ala ahsani makanu alih bahkan tambah sepuh tambah apa? Kuat kan banyak ulama tambah sepuh ingatannya tambah kuat karyanya tambah bagus paham ya jelas ya terus itu ghulabah apa umumnya wong Mbah Mun tuh ngarang kitab saksinya itu jok sepuh itu sering kalau ketemu saya ngarang kitab itu langsung ngemplak langsung beliau ngendikan ditulis sambil ngendikan. Itu semuanya ilmiah. Padahal ya sudah sebelum wafat itu beberapa kali saya ditimbali itu masih ngarang imla. Imla itu beliau ngendikan terus saya yang nulis, beliau juga nulis. Nanti dicocokkan. Aku ejek nom wis pikun. Tapi enak, ora pikun Gus, ora iso malah benak meneh. Sembrono. Ngono iku aku cek husnudon paling tawadhu. Asline iso tapi muni ora iso. Saking apiane kula. Ngono iku ya tak anggap apa? Kok kangkang sing ngaji ning kene tak anggap tawadhu. Asline iso cuma ibu-ibu ngaji. Asline mulang ya iso. Cuma ora bener maksudnya. Iso mulange tapi iso bener ya pah-poh tok. Ngrameni tok ya. Ya saya ulang lagi ini jelas tapi wayul haqu bil anbiya al ulama al amilun ini dalam tafsir Sawi. Tafsir Sawi itu sarahnya tafsir Jalalain apa? Sarahnya tafsir Jalalain. Cara kula nggih setuju. Kula bapak kula nggih ngoten, bapak kula nggih termasuk sepuh. Badhe kabudut nggih, mbah kula nganti sepuh. Mbah kula badhe kabudut ijek sering maca Quran, bapak kula nggih khataman nggih ijek eling. Terakhir ngendikan wis ora usah sangisi aku Husnul Khotimah terus baca doa Quran terus kabudut. Ya rilek. Lah bangun mau kabudut sebelum ke Mekah ya berdoa saya doakan mati di Muharram hari Selasa itu kayak milih dino. Nah kayak milih di baro pangeran wis. Gak penting cara pangeran wis. Tapi ke niru wali malah lama biasa wae. Orang-orang gitu itu
Betul, bapak saya wafat tuh Rejab, Jumadil akhir itu ke Jogja minta saya boyong. Padahal bapak sehat. Bapak sendiri yang ke sini. Saya kan masih merantau di Jogja. Dipamitkan saya supaya boyong. Saya ya nggak ngira, terus beliau wafat. Makanya wasiat beliau itu kaulan wahidan ke saya karena saya disuruh boyong. Boyong gendeni bapak. Tak pikir ya nggak sekarang gitu, tapi ya terus wafat. Nah matimu kan gak ono janjian. Mati mati bojomu lho ora roh. Mati ra tertib itu. Sekarang catetane utang ya. Ya Allah, tapi tenang ya. Rahmat Allah tetap cukup untuk menyelamatkan Anda. Tadi eling-eling. Wa rahmati wasiat. Wae stoke rahmati Allah tetap cukup. Tenang ya Kang, santai wis tetap cukup. Sak beling-belinge wong gede rahmate penge. Kan semuanya dungane digebut ya Allah. Piye aku sering marah iku Allahumma maghfiratuka ausa'u min dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina ya Allah rahmatmu lebih luas ketimbang amalku dan wa maghfirah engkau lebih saya harapkan dibanding amalku. Jadi gampangane pun Gusti kula pas-pasan lah tapi rahmate jenengan mboten ngarah pas-pasan. Iki kuwi gebut ya. Nak mandi ya, akeh mandi ini insyaallah akeh mandi ini. Kalau dene pengiran nyiksa kowe alasane opo? Mun ning donya wis ruwet ngene iku. Wis gak mentolo pengiran Rahman Rahim. Wong hadis-hadis kutsi kok aku nak roh kawulaku rambute wis putih aku nyiksa isin wong wis tuwek. Nak roh kawulaku fikir aku nyiksa isin wong ning donya wis lara. Terus pokoke pengiran wapian tenan. Sing ngajar ya kowe. Akhire pengiran ada pengiran wis jos wae. Pokoke warahmati wasiat kullasy. Fil khalqi ay khalqihi fayakun mongko sapa wong badha kuwati sause kuwate wong wasababi lan nome wong ana iku dhaifan dadi apes baruman lan dadi pikun. Ya tapi saya ulang lagi ya, iku umume ya banyak orang yang tidak ngalami seperti itu. Afala yaqiluna ana ta ora gelem mangan-mangan sapa wong akeh anal qadira. Satune zat sing kuwasa ala dalika ing atase mengkon-mengkon kabeh al maklum kang den kinawuri indahum sandinge kabeh qadirun mesti zat sing kuwasa alal ba'si ing atase nangekno sangka kubur. Fayu minuna mengko iman sapa wong akeh fikiratin bitta. Wa bitta manane afala ta kilu. Nah kira kita napa? Ya. Amanu amru fi afala ya kilun ya. Wa fikiratin bitta. Ta manane apa? Afala ta kilun. Nang bitta sing mbok taki iku fae ora maksudnya ngono sembrono iki. Wa ma'alam nalan orang ulang ingsun hu ing Muhammad utawa hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora tak ulang asyira ing syair. Nabi ora tau latihan syair. Utawi dawuh iki radun niku nolak liqalihi maring pengucape wong kafir innama atabi minal Qur'an syairun. Innama satan perkara atakang nekakno sapa Muhammad fi ing minal Qur'an sing Qur'an iku syairun syair. Dadi Kanjeng Nabi itu kan ngendikan Qur'an. Nah Qur'an itu bernot juga enak. Lha iku mbek wong Mekah dituduh napa sih? Syair itu sama sekali enggak syair wa ma alamnahus syaira. Wa ma yang bagilan ora layak apa syair ayat suwilahu tegese ora dadi gampang apa syair lahu maring nabi utawa ma yang bagilan ora layak sapa nabi lahu kedue syair sami ini mesti domir ngoten niku mboten mengikat mbok manani wa ma yang bagilan ora pantes sapa nabi lahu krana syair utawa wa ma yang bagi ora pantes sapa syair lahu kedue nabi ini sami diwolak-walik sami moga ad-dhamir fit dhamir famal lam ya'rifid dhamir falaysa lahu dhamir dadi dhamir ning ati sing ora roh dhamir hati-hati manis. Lan kula bola-balik cerita Mbah Karim gurune Mbah Mun nang mana bawa te mengkono iku lahu gede mengkono wabilan kelan mengkono. Dadi ngenakno santrine. Sampeyan nak ngorek ra iso ya. Wadali kate mengkono-mengkono iku lahu gede mengkono wabi mengkono. Agar ditakoki dari ad-dhamir domir ning ati. Angger gak duwe ati ya ora duwe gak roh dhamir gak hati. Nah Mbah Zubair ape Mbah Mun semeneng ngrujukno dhamir. Dadi 17 ning di lahu. Milih ndi? Milih sing jelas apa sing ora jelas? Jangan-jangan kowe ra iso mergo anut madzhab Bakari, apa ra iso asli. Mulane kula bolak-balik cerita, dadi teng kitab-kitab ageng niku ana anekdot wae. Dadi ada orang Syiah debat sama orang Sunni, Ali dan Abu Bakar itu hebat mana? Iku kan sama-sama ekstrim, Sunni sama apa? Syiah. Terus ana ulama itu dake iku ya beling tapi pinter, utawa pinter tapi beling itu jenenge dake cara Jawa. Lalu menurut jenengan siapa? Dijawab mangkanat bintuhu tahtahu. Orang yang putrinya ada di bawahnya.
Pikirannya wong Syiah itu Ali. Mergo putrine Nabi ada di bawah Ali. Wong Arab nak darani bojo iku tahta apa? Wong Syiah keplok-keplok hure jagoku menang. Mergo man niku wong kanat kang ana sapa bintuhu putrane Nabi ku tahtahu ana ing kekuasaane man. Berarti sapa? Ali. Mergo Ali duwe Fatimah. Sing ahli sunnah ya keplok-keplok hure menang Abu Bakar. Mergo namanane man niku wong kanat kang ana apa bintu anak iman niku tahtahu ngisore Nabi sapa? Aisyah. Lah ya orang yang putrinya di bawah Nabi sapa? Aisyah. Berarti sing menang sapa? Abu Bakar. Di situ oleh mana niku orang yang putrinya Nabi di bawahnya berarti Ali. Padha keploke. Sing jawab wis mulai. Sing jawab wis mulai. Mereka mau ad-dhamir. Rafa mangkanat bintuhu tahtahu. Ya apa? Mangkanat bintuhu tahtahu. Rujuke mbok. Nak sing pro ali man niku wong kanat kang ana sapa bintu putrane Kanjeng Nabi, putrine Kanjeng Nabi tahtahu ana ing ngisore man sapa? Ali. Nak sing sunni man niku wong kanat kang ana sapa bintu anake man iku tahtahu ngisore Nabi sapa? Abu Bakar, mergo Aisyah. Padha keploke terus mulai bar wadomir bidomir. Esuk ngono lan bagilah pokoke nabi ku ora pantes iso siir. Utawa siir ora pantes gawe Kanjeng. Pokoke manane nabi ku ora tukang siir. Angel temen ngaji mbek kuwi ya angel nerangno Gusti. Wah ya amit-amit tenan. Jadi cobane wong alim di murid ra paham. Tapi ke di murid paham terus ngelamak ya coba. Satu ora paham cara aku. Nah iku lho yakin sampean ra paham ibu botok. Asline paham yakin. Tok dimohin. Terus radun di kalim ya. Lha kok ora ono. Wa ma yang bagi terus inhuwa ya. Inhuwa ila dzikrun ya. Inhuwa ora ana utawi apa sing digawa Kanjeng Nabi. Lesa tegese ora ana apa Allah di perkara atakang teka sapa Muhammad bi iklan ma ora ana iku ila dzikrun kecuali peringatan. Idhatun tese nasihat. Enggak ada yang dibawa Nabi kecuali hanya berupa nasihat. Maknane ora syair, memang Quran bener-bener nasihat. Wa Quran lan Quran mubinun kang jelas. Mudhirun tegese kang jelas nolil ahkami maring propro hukum wa ghairi lan yani ahkam. Liung zira. Kira kita napa? Liung zira napa liung zira? Kula nu kakean maca sabah malah kadang lali kira asing kita. Oh, liung zira. Apa kan kena yasinan? Wa ma yang bagilah in huwa illa dzikrun wa Qur'anum liung zira ta liung zira. Liung zira supaya ngekeki peringatan apa Quran utawa ngekeki peringatan sapa Kanjeng Nabi bil ya iklan ya wa ta'ilan tak. Ngekei peringatan bihi kelawan Quran. Berarti yungzira supaya ngekei peringatan sapa Rasulullah bihi kelawan Quran. Nak litungzira supaya ngekei peringatan sira Muhammad bihi kelawan Quran. Ya, dadi nak litungzira berarti lil khitab. Nak iya berarti mudzakkar napa? Ghaib. Tapi dhamire padha-padha Kanjeng Nabi. Kowe ngekei peringatan man ing wong kana kang ana sapa man khayyan iku urip. Maksudnya urip iku iso mikir mau. Nak hase wong urip iku roh, hase wong mati gak roh. Berarti wong sing ora kebenaran hakikate mati. Nek sing ora kebenaran hakikate urip wis do pinter ngono. Ya hase wong urip iku roh. Hase wong mati ora roh. Lah wong kafir ora roh kebenaran berarti mati. Mulane kadang wong kafir diistilahno pangeran wal mauta. Wong mati. Tapi hase urip roh. Wong Islam roh kebenaran. Berarti wong Islam urip. Lah sing oleh sing gelem nampa peringatan iku sing urip. Iku jenenge liung dzira mangkana hayyan. Manane hayyan iku urip. Manane urip iku yakilu tegese iso angen-angen sapa man ing perkara yukhatabu kang den khitabu sapa wong bi iklan ma. La wahum uta mangkana hayyan iku almu minu. Wa yahiqqa lan dadi nyata apa alqaulu titah adab bil adab iklan siksa alal kafirin. Mergo wahum te al kafirun kal mayitin kaya dene wong mati. Mergo ora kenal pangerane. Mergo wau khase wong urip roh, hase wong mati roh. Lah saiki nak ra roh langit bumi wae diarani mati apa meneh ra roh pangeran. Zat sing super penting, malah buyute mati. La wahum te al kafirun kal mayitin kaya dene wong mati. Manane layak kiluna tegese ra iso angen-angen utawa ra roh sapa al kafirun ing perkara yu khotabuna kang den khitabi sapa kafirun iklan mawon.